Ít cái nó còn bán được. Thì con mong tụ vẹn con đang muốn nó sao đấy cô pê mũi buồn tu tay ông bo đấy. Walah pit kok gluntang gluntung tura turu ae arek prawan sampe gluntangi. Lah kok penak turu klibrak klibru sing tuwek nyambut gawe golekno anak ora ro sikil gendah das ge sikil ora ro bengi ora ro esuk. Kok enak anake dadakno gluntang gluntung anjene arek. Fit. Rene, tunggu dek arep ibu. Fit, awakmu kesinau tak gak sih? Percuma lah an, sekolah lo lek nilaimu elek koyok ngene iki. Kon gak ero koyok lalai ku anak ibu Retno iku. Wis arek e pinter, gak kendo koyok awakmu koyok ngene iki. Sekolah yo karek sekolah, mangan yo karek mangan. Apa susah e sepit sinau? Bos wis pit kok ngene iki. He, aku ting ngomong. Tapi apa kata cerita? Apa sih cerita? Apa sih cerita? Apa cerita? Jadi ngene, bapak ibuku ku seneng misui aku, ngeplaki aku. Aku ngelakoni kesalahan titik ae digawe digedhek-gedhekno. Aku ku mesti dibeda-bedakno ngono ambek adikku. Sing dikatakno mesti adikku. Pokoknya perhatiannya ku luwe nang adikku ngono. Fit, jareku sih iku termasuk pelanggaran hak anak. Kok iso? Bukannya emangnya anakku duwe hak? Bukannya anakku kudu manut nuruti perintahe wong tua? Ya bener, aku ya kudu manut nang wong tuamu. Tapi aku ya duwe hak gak nyampe no hak iku nang wong tuamu. Lah, apa meneh aku ini gimana forum mana? Apa mana forum anak ibu? Nanti gini, forum anak ibu yo. Organisasi untuk anak-anak. Nah, di jero ibu, ada 4 hak dasar anak. Si, 4 hak dasar anak ibu apa? 4 hak dasar ibu, ada tumbuh kembang, perlindungan, partisipasi. Hak hidup, bisa. Wis pokok menim, mari maghrib, melaku rapat forum anak, oke? Mule. Kadian lho, pirang-pirang dino iki aku ndelok awakmu mesti muli sore. Nandi ae? Kelayapan. Karepmu lho. Mboten, Bu. Kula tumut organisasi forum anak. Niku wau kan sampun sanjang Ibu. Halah lambemu pinter genuman sing jare melok forum anak, paling kaya dolen kelayapan nandi ae kon iki mang. Heh. Isin aku tuh anak kon.
Tadi kabe kok sepi. Aku nih buri arah turu. Ibu e nang bu, niku nyambangi sopo, anak Mbak Sintia panas. Tinggi ulo, anakmu ning arep dipelet desa iku pinter lek ngomong. Apa iku? Mbo, acara opo iku? Arep dhewe pinter becan. Aku ngasane gumun aku. Oh. Iku ora tau melok opo-opo, melok organisasi-organisasi. Jarene melok kobri-kobri ngono lho abane iku. Apa iku? Mbo, apa iku? Organisasi ta? Iya lek. Kok tambah ora tau sekolah iku ora tok mendo. Ora tau sinau, ora tau apa jarane kaju. Apa sih ngarep pintere di organisasi kok ngono kok ora ngerti bapakne sampeyan apa iki? Kudune awakmu iku bangga. Fitri ku arek pinter. Ngelu aku. Wis, sudah tahlil wis. Ajungi tambahanku. Selama iki aku iki salah nganggep anakku. Bendino metu, ternyata tibake memperjuangno hak-hak anak. Wong tua opo aku iki? Gak ngekei semangat blas, nang anak malah maido. Sepurane yo nduk.